Mabuk-mabuk wong kok kon. Oh, tenan iki, Map. Apa kowe ora ngerti nglaran ya? Iku aku kelangan kowe. Ya Allah. Lek iki ki mambengi gae. Iya. Yo, Jan. Iki kepala aku sendiri bojone iki ngetetke wong mabuk iki. Jan wong mabuk iki. Teh Jan, untung enek panas sembah semene mbane iki lek ora panas prayo memet iki gombalane. Nang garing. Loh, suara apa kayak kok gemblodek iki Jan? Jamuna-muni Ya Allah, Pak. Ngapa, Pak? Nazar dewe. Jangan kesurupan iki, Bapak. Pak. Doanya lah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, muka-muka setan hilang ya Allah. Ampune kok kayak ngombe ciwong iki. Jangan mabuk to, Pak? Pak. Mabuk. Ora. Ora apa? Apa mabuk. Mabuk wong kok kon. Oh, tenan iki mabuk iki wong iki. Mabuk. Ora ngarit lah kok malah mabuk kaya ngene. Aku cinta padamu. Mabuk terus kerjanane. Karo organ senenge ram sapi ra diurusi. Aku cintamu. Ngene iki aku sing kon ngarit. Wong kok Kowe ngaret ngono lho. ya kono ngarit. Oh, lha kok malah lanang. Ya kono ngarit, kok malah mabuk sewengi utuh ora balik iki piye lho. Ngaret kono lho. Ngaret sapine ora nek suka te malah. Lah yo ngarit kono. Mungkin iki agek rampungan umbah-umbah kok. Iso-isone lho. Malah mabuk ra genah. Ngarit kono ngarit. Malah mah. Lah yo ngarit kono. Sapine didol. Duite tak nggawa dolan. Lah mau mabune. Ngarono. Aduh rono lho. Wong mendem terahno iki. Wong kok Rono kowe melak ora. sadar Pak, sadar. Sadar Pak, Pak sadar. Ora gur mabuk ae. Wong kok Aku ki sadar, aku ki sadar. sadar apa deloken mlakumu kaya Sapine dol. ngarit kono ora sapine dol. Wong kok sewengi utuh ora balik. Isuk-isuk tak kira suara apa gemblodek lah kok malah mabuk kaya ngene lho, ora ngurusi open-openane. Sapine dol. Dolan balik yahene. Engko dolan meneh mangkat. Kowe iki sapa nyeneni aku iki, ha? Iki sapa iki sapa? Kowe apa Mbah Yai? Hah? Kok ngomongi aku iki, ha? Apa kowe Balik kur Madang tok, engko bar dolan neh. Apa Mbah Yai kowe? Hah? Mesti nyawer biduan iki mau. Hah? Mesti nyawer biduan to? Itu aneh. Oh, Jawa kayak ngene. Asik. Wasik. Oh, ini dek. Sapine dol. Sapene dolar mau nyawer biduan arep entekne duite. Aku wis matur yen cium arak ning kantor. Wong kok Cium arak ke ciloko nglantur. Ada.